Jedul dulanan. Aku wis sah iki wis saguhku karo Petro wis tak rampungi genten kowe. Saiki iki ra gek metune Bagong jane ora mau. Nang ngono aku mau kepetung kemeton ya. Burung tekan mangsane. Ah iya. Ajane aku nembang yuk gareng-gareng nembang jur kowe gareng ru nembang mak jedul. Wah jan kesusu-susu. Sekarang kowe mau ngrasani bojoku. Orang ngrasani wong ngomongake kok. Genten kowe saiki nembang, Gong. Nikat manuk podang. Petro ilir-ilir. Alah. Ora pengalaman. Adik kok ora pengalaman. Tembang juga samu barang gending kuwi. Nek gebareng gayeng. Iya, ya panjen iya. Kita kok nyambut gawe bebarengan. Nah, jane urung karuan iso kabeh kok kuwi. Nabuhe. Iya kok ora ngandel apa piye wis. Terkadang ana sing ming ngili, ngali ya ngili. Ana sing nunut. Ana sing lirik. Ah coba saiki gendeng iki sing baku ya angger di juga mboko siji mboko loro kon gendeng iki ampuh iso. Ah saiki ngono. Sak pasrahke kowe coba. Wis rasa ngubunang Gong Kenong ming saron demung peking bareng apa gendinge? Pangkur nganggo bunang nganggo kendang. Oh ya. Bukane saka demung ya. Sekarang ya ngono ki ana sing ditedhak kok ya. Aja jali nek ora sik upamane. Wis jajali wis sarontok. Sarontok sampak loro. Kabeh intilang. Sing siji nyata, sing siji ngintil. Ini to. Lah urung kae. Ninu nano, ninu nano, ninu nano. No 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 ninu nano. Ayo kae sing nang di sarungan, Mas. Oke. Jenenge ya ora genah. Men ora percaya bonang tok loro. Pangkur timbal. Sing urung oleh biji lak ming sing nyaron ta. Awak kae wong ae lho. Oh kurang cicak. Ah mau iso cicak kok wong sarungan. Ayo ming kluntah-kluntuh kae prandek kuna le adus. Ngepol-pol. Kancane urung tangi adus dhisik. Kowe iki cak ora-ora. Saki digawe kleningan sak parabisan upama gender rebab suling kendang.
disambung Wiro Siworo Siter Sinden para pisang. Kena kerungu suara apik malah ngantuk kok reng. Wah jan kleler-kleler temenanan kepenak tenan itu mah. Itu mah serampung gong hasilnya satu ini dibayar satu kenonggong ngurung dibayar gaya sampak kenonggong tok. Tulodo wer keterangane gamelan ki tanpa kendang padha karo pager tanpa ditaleni. Dadi kendang kuwi talining gamelan ngono padane kaya awake dhewe ora ana sing suwi. Ha wis genah bubar. Kae padane kaya awake dhewe ra dimongki lurah sing dadi bubar ora karu-karuan mongko do tanpa duit. Wondo iki nek ora kalah bubar tanpa duwitan. Eh lah kiyaine rene.